TV Budaya. Tresno iki sakuwate kaya anggon kudu tepi joget. Ora sumbut karo glegere. Kepik lekadoanen apa? Lerana rene. Perkenalan po langsungan teman-teman. Oh ya. Komandan endi? Lagune apa? Iya. Heeh, jajan. Ya. Dangkatke. Kuwi ora tertib kuwi sing nggo ijo. Kancane madhep rono. Ayo prakonco nawarono rukune Islam ya iku limo sanad loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kabeh pindhone ngakoni salat kabeh telune bayar zakat pengepat poso ana ing wulan Ramadan kabeh limo haji lamun kuwasa ayo prakonco nawarono Islam rukun Islam ya iku limo
sakloro rukun kasiji Biswa sira kalawan ngaji Kaping pindhone lakoni salat kaping talune bayar zakat pengepat poso ana ing wulan Ramadan kaping lima lamun kuwasa kaya ana anak buahe sing nyindir-indi kae anu gegere tulisane kae kepiye ta Batul kae korban gadis manis berhati iblis nyindir biduane aku lanang ya terus wajib kain lanang wadon luru ngelmu wajib kain lanang wadon luru ngelmu ojo liran yen durung rusak bodohmu ojo liran yen durung rusak bodohmu Sale agawe wana rapi kuasale agawe wana kita mengsunat nulungi maring sembahyang kita mengsunat nulungi maring sembahyang tulungi maring sembahyang arabi wasale agawe wana wasale agawe wana wis entuk rong lagu iki nganoe wiyagane gak arep konsumsine wis teko di mau ilang wira latihane tetep iso latihan rumah lo halus. heeh Magicom. Corona ini. terus apa Apik. Padha iki lek gemur, lek gemai karo sampean padha. Serasi, Mbak. Heeh, memel.
Ya, pumpung ana randone. Wis mati-mati oh mati. Kok merone ana Maksudnya. randone. Nek kira-kira ngenteni setengah jam ngentekke sosis sik piye? Kabeh iki ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku sagong ngenteni kabeh iki ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku sagong ngenteni Kewilan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sagong ngenteni kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sagong ngenteni ora nyono sampean sampean ngenteni ing nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangamurane antara tresno kebocor salawase yen ulang sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati
Sida Rondo wis rabi. Yuk wajib meneh. Dabani wajib apa? Kindil-kindile mlumpat. Terus apa ki lagu di? Wajibnya apa? Aku ya ora tau mudengan ngono. Ya Irfani. Yo. Yo jajal. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mupiar kumilang ojo sira mengo diturun gawe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine mupiar kamilang ojo sira mengo diturun gawe pangeran. Monggo langgeng sekecong urip pira ning alam donya kowe kuwi ora kena samaya. Ronce kembang wangine mupiar kumilang aja sira mengo miturut gawe pangeran. Monggo langgeng sekedo urip pira ning alam donya ora suwe ora kena semaya. Ning asline iki sapa ora teko mendane iki? Binatang tamu ki penak yo. Ora usah kudu ngapalke. modal ubrus. Nek saka dhuwur tak mat-mati kok sirahe kok jeruk bali. Ayo madang kok kepiye? Tahu bulat nek 500-an ki. Yuk tekan ngendi-endi to sampean ngingetke. Iya. Ya terus apa ki? Oh. Terus apa? Ya ben mlebu YouTube. Awak tok kok ngene. Diabani luruskan, yuk lencang kanan bareng nek kae. Kurate nganti metu nang seneng dhuwur kene. Yuk Rene, maju 3 langkah. Rene nau nanti. Geser 5 langkah. Tertib. Munggo wong edan. Bu. Kae topine iki copot Jan.
Kok kuwi sebelah iki lho. Heeh. Mas Boy. Rambutnya kok kelamu dan pakaian. Sing arep dipertahanke iki apa wong raine ya ireng-ireng kok ngono kok ora nggo topi isin. Saiki wemu ikete copot. Yo tambahi sedotan. Wemu ikete copot aku duduk jedor. Kuwi dicopot tak weruh jel. Terpesona. Kolak kaya lighting dadine. Jare lanang ya dibuka jel. Kuwi nek dibuka jel. Niki sing sekirane dodol ojek niki ajeng tumbasi niki. Piro? Piro? Metuku piro? Tak share-ke iki. Sing rumangsa dodol ojek 500-an ki ditukoni iki. Sopo jenenge? Kebo. Heeh. Iki Mas ditukoni iki 50.000 ki. Aliando. Kuwi kanggo kathok jin dhewe. Kuwi lho. Wis gegeden. Gegeden raine. Oh zebra. Nya, wis cakep. Nek kuwi kena pasal nek. Kuwi lebok ke undang-undang. Kita blek. Mulane sesuk meneh iki nggo sabuk. Iki malah dong ngopo? Ngopo? Kamu ternodai ya? Ternodai kamu. Kamu ternodai. Berarti kamu sekarang udah nggak jaka lagi. Apa nih? Sapa? Ya lekasi sik. Selak maghrib. Mafailatona iya salaman alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailaton Assalaman alaika ya minal anbiya ilaihi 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 Apa le? Vene mondolan topeng asri. Heeh. Yo,
Dindakke wajibe engko nek arep do klosotan. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, hidupkan agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menunjukkan agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Ojo apa, Gus Kebo? Ana sing muni pakanane telo ngono mau. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Suku-suku pato elo sirama menyang sololeh oleh payung nyekot. Macentut lolopa wong mati ora opah, yen opah meteni bocah yen urip boleh oduwe. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Suku-suku pato elo sirama menyang sololeh oleh payung nyekot. Macentut lolopa wong mati ora opah, yen meteni bocah yen urip boleh oduwe. Suku pato wong mati ora opayan opah mateni bocayan urip golek duwe. Apa iki menggari sing kesurupan sing mlebu. Ana sewandana raja muda ing Ponorogo, siyaga ing yuda lawan raja Yayi Singa. Kasta pusakane pecut Yayi Samandiman, rapat perang pupo singo barong alas roban. Iwae marange tan saya rabe. Iwae nakarane teki
Apa kuwi? Kelebon demi trenggiling. Arom burak wangi berpancaran sari. Arom burak wangi berpancaran sari. Lintang kembang tawangan dan dengewo kota